Ya semantene muga-muga mergo dikek udan iki apa ya hawane ben adem. Amin, Adem. amin, amin. Mergo ki udane ning jaba gak ning jero. Lek ning jero, Lek ning jero ki urusane mantene. Heeh to? mantannya istirahat. Istirahat, ben Nggih. istirahat. Dek Lintang gak pengen apa jeneng dadi manten? Ya besok no masih Besok. lama ini ya. Lah umur piro to sampean? Sekarang masih umur 15 tahun. 15 tahun. Lah kok Nggih. saumurane adikku. Pinten umurnya? Ya 15 padahal juga. 15 tahun. Oh, sepantaran. Tapi bocah sakmene Ngeten niku nggih mirip jenengan. ya mirip to, wong sak keluarga mirip kabeh. Nggih saderengipun sugeng dalu, Bapak. Restu, Mbak. Terus pundi panjenengan sehat, nggih? Alhamdulillah, Alhamdulillah pengestune saged sampeyan, pinanggih malih nggih. Nggih. Dewi winginane nika dateng pundi? Aneng kalasan. Nggih, teng alas kok nggih. Heeh, jan. Nika tasik habis wantene, Pak. Ngapunten lho nggih. Nek iki kok kudu dikurup-kurupke lho ya. Nggih, insyaallah pemulihan niki. Tenan. Coba iki ana pundutan Mbak Lintang. Nggih. Saderengipun menika sowan dhateng dalemipun Bapak sinten menika? Bapak Jenu. Bapak Jenu Nggih. sekeluarga nggih. Alhamdulillah luar biasa. Nawa niki acaranipun pernikahan nggih tadi. Pernikahan. Nggih, pernikahan. Dedaupan. Dedaupan Mbak Devi sama Mas sinten tadi? Mas Alfian. Mas Alfian. Nggih. Yang cewek dosen, yang cowok napa tentara. Wah. Berat wah. Kula mbenceng nggih pengen Niku- ngoten niku lho. Nek sing putri dosen, sing kakung tentara ku Nggih. pistulene mesti ampuh sian. Ampuh nggih. Mantep. Apa meneh bengi iki mador ngono wis. Nggih. Nggih. Iki Mbak, iki diaturke pundutane dari Mas Gus. Nah, sampean waca dhewe pundutane. Nggih. Aku ora. Mas Agus dari Mas Agus request Pak Rasidin nyanyi bersama tadi sudah. Niki apa? Mauren anak Mas Gus nyanyi bersama Lintang Kairo. Tadi yang mana nggih sudah? Mbuh. Oh mau nyanyi lagi. Mau nyanyi lagi, Oh ya? dua lagi. Oh ya. Monggo. Monggo Mbak Mauren sama ini Pak Kasri nyanyi bersama Mas Penyok mungkin. Jess ya. Mas penyoke wis rawuh to? Mas Penyok sampun rawon apa dereng? Sampun. Lah monggo diaturi minggat to, Monggo. Mbak. Mas Penyok. Monggo, Mas Penyok. Mrene yo. Tamu bagus dhewe ya iki ya. Wah, langgih to. Kumise niku lho, Mbah. Jan. Mas Nyok. Mas. Dalam. Loh, Jenengan kok cuma malah kok pedok to malian. Lah pripun? Ya, Jenengan jumeneng rumiyin teh kok bagus. Jan iki pasangan apa asli ta jane? Niki pasangan nek asli sing jelas lek dadi wedok bahaya. Waduh. Lah ngedeni wong kok. Iya. Ya brengose sak genteng-genteng kok. Nggih. Ini kan peletin jenengan coba. Sik, Mas. aku petuk ki mung kok anu ya. Pripun? Pripun? Dalam? Kayak tawuran ning TV-TV ku ya. Alah ngapusi. Ki lek sing keto lintang-lintang asmara keto. Lintang Kairo. Oh, Lintang Kairo nggih, perkenalkan kula Mak De Kabul. Sinten? Mak De Kabul Senes Penyok. Made Kabul. Mak De Kabul. Oh, nggih. Bapake Penyok. Walah nggih. Penyoke teng pundi? Penyok takon melok Mbah Karso. Wah. Nerangne udan. Oh. Dukun udan. Udan, mergo kan usum udan to, Nduk. Oh nggih. Ben terang. Nggih. Sing duwe gawe ben ayem tentrem Nggih. marem. Alhamdulillah. Nggih, bocange kula tak ngaturaken salam riyin Nggih, nggih. monggo. Monggo. Nggih saderengipun. Kula tak genti leren. Lho kok ngono to? Berarti kula teng mriku mengke. Ya mboten. Disundukne teng mriku lho. Debok-debok niku lho. Sampean. Nggih. Oh, nggih, kene. Nggih. Bijing Oh, tau jenengan ngajeng damel ben- wayang model Mak De Kabul nggih. Nggih nginang ngene. Nggih saderengipun Kang Sepindang ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
ingkang jawab salam kula dongaaken rezekine kathah, Amin. barokah, Amin. anake yo tambah kathah. Kok tekan kono ki pripun? Anak akeh ki rezekine yo akeh lho, Nduk. Oh iya, banyak anak, banyak Rezeki. Contone Wah. anakku piro jajal? Pinten? Pinten? Loro. Loro kok akeh ki piye to? Yo akeh nek siji kan ijen. Oh iya. Loro wis dianggap akeh. Oh. Nek sing Dua kaki anak cukup ya, Mas. cukup. Cukup. Iku programnya kanggone Pak Presiden Soeharto biyen. Oh iya. Nek program beda presiden saiki malah kon Pripun? akeh. Pinten minimal berapa? Minimal 40-45. Iya. Tapi ada suatu ancaman lek wong gak gelem jalan salamku. Pripun? Tak dongakne wonge mulai kudanan. Kudanan ning dalan iki kene aja. Lah tang pundi? Ning dalan no. Lah iki kene poso tak ndolong kene terope kok. Lah jenengan mau mriki kehujanan apa mboten? Nek aku mengene udan Pripun? tapi aku gak kudanan. Nah kok saged? Ning jero kolok. Ya Allah. Makane gak kudanan. Becak, walah becake ndingi digoling nih Pak, jadi numplek rodone malah rasa bunder. Kotak-kotak malian. Nduk Lintang, Injih dalem. aku yo jek pengen ngucapne salamne. Anjir monggo. Ingkang kaping kalih Inggih. Napa? ngaturaken. Yo ngene iki lho, resikone duduk pelawak panggung kon ngelawak ning panggung yo ngene iki. Leh, sae lho, Loh. Mas ngeten niku. Ngene. Aku gak iso ngelawak ning panggung. Lah ngene iki lho, akhire sawanen. Sik tak baleni neh, ingkang kaping kalih. Nggih. Ajenge ngaturaken agungipun panuwun kagem keluarga besar Bapak Jemu. Bapak Jenuh. Bapak Jemu apa Jenu to? Jenuh. Oh Bapak Jenu to. Pakai N. Wah, N. berarti bapak sing ning kono menghapusi aku. Lah nggih. Jemu. Oh, pripun jenengan, Pak? Krunguku M e. Oh, Bapak pakai nggawe M. Oh M. Kula sing anu Lah ngapunten. dalah. Kowe iki piye to ora gelem ngomongi aku? Bapak Jemuh. Nggih. Lan kalih para-para Hansip lan Bapak Polsek Babim Kamtibnas Oh ingkang- nggih. Dalem menika Oh, rawuh. rawuh teng warung ajeng. Tak celip Pak, gak mampir Pak. Gah kok mbok anu bocah mendem. Lan jenengan nggih ngoten ampun ngoten niku. Aku wis mari, Nduk. Dicatut Mari. bojoku, heeh. Seneni. Heeh. Lah mari minggat pirang-pirang tahun lagu Teng pundi? guyangan. Ya Allah. Gimana acaranya apa tak kok sampai lali toh? Pernikahan. Pernikahan. Iya. Sing dadek manten sapa ki sampean karo sapa? Mboten, Sanes. Mbak sinten? Mbak Dewi, Mbak Dewi. sama Mas Alfia. Mas Alfian Oh. nggih. Mantane ya teko. Kon- Iki umpamane kok sini kono lho. Wonge ya teko. Oh iya, teko. Oh. Ya wis mantene muga-muga mergo dikek udan iki apa ya hawane ben adem. Amin, Adem. amin, amin. Mergo ki udane ning jaba gak ning jero. Lek ning jero, Lah ning jero wi urusane mantene. Heeh to. mantannya istirahat. Istirahat, ben Nggih. istirahat. Dek Lintang gak pengen apa jeneng dadi manten? Ya besok no masih Besok. lama ini ya. Lah umur piro to sampean? Sekarang masih umur 15 tahun. 15 tahun. Lah kok Nggih. saumurane adikku. Pinten umurnya? Ya 15 kok juga. 15 tahun. Oh, sepantaran. Tapi bocah sakmene Ngeten niku nggih mirip jenengan. ya mirip to, wong sak keluarga le mirip kabeh. Kumisan kabeh. Yo gak no, pre ngono to bocahnya. Ndi wong iki mong? Wonge jeneng WC aja. Piye, Nduk? Iki Nggih. dikake tetembangan apa Nggih, ini ngene? tadi adik Adik. Maulin Maurlin ya. Maurlin mau nyanyi. Nyanyi. Ya. Maurlin ya. Maureen. Mas. Bah jenenge ngedeni. Mau nyanyi lagu apa, Dik? Kelinci ujo. Kelinci Ujo. Apik kuwi, apik. Kata salitan kula lho, Mas, Eh? ngeten iki. Masa to? Aku dulu juga segini, masih kecil. Anu Nduk Nenek iki nih. penyanyi kelinci ucul aku tak muncul kelinci ning kene. Iya, pantas rupanya mirip kelinci. Lah dalah kok geding aku. Terus pundi niki Pak Dalang? Pundutane kuwi mang wis apa sik enek meneh kuwi. Tasik wonten Pak Apa to ki? Pak Kastri. Pak Kastri. Nyanyi bersama Mas sinten niku? Mas Pito. Mas Penyok. Mas Pit, Mas Penyok to, aku maca kok Pito.
Oh berarti aku sing peto, Nduk. Lah nggih. Kacamatane sak Dari Mas Gus. Oh gimang Pak Radisa. Oh kemang wis ya berarti. Sampun. Maurin terus Pak Kasri nyanyi bersama Mas Benyo sekian. Oh. Lagunya apa ki? Lagunya napa Pak Kasri? Monggo Pak Kasri diaturi mriki mawon. Pak Kasri, tiang nggih teko niki. Ingkang pundi Pak Kasri nggih? Oh yang Lah pakai dalam baju foto gak hitam. ruwe. Yang pakai baju hitam itu loh. Gak ketok nduk ulap kena lampu sokle lho, Nduk. Monggo Pak Kasri. Cepot yo. Spotnya telat, ket mang aku munggah ira disepoti lho ya. Biasanya spotnya anu Kebo Giro. Kebo Giro. Ini karek kebun. Kados manten loh Mas. Giro ini ilang karek kebun tok, Nduk. Ini monggo Bapak. Nggih sugeng dalu Pak Kabul. Niki Pak Kabul nggih dalu niki. Nggih, leres Pak Kabul. Dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu para sinden, lan sugeng dalu Bapak Dalang nggih. Lan sugeng dalu ugi para tamu undanganipun Bapak Jemu sekeluarga. Nggih. Dados teng mriki niki duka niki wau Pak Agus niku wau niki dikerjani Pak Agus kula. Nggih, tiba-tiba kok enten napa niku? Nggih, sami Pak. Request, nggih. Kula nggih dikerjai Pak Agus. Nggih, nggih. Nggih. Pripun niki? Nggih niki mungkin perahu layar napa podang kuning, Pak? Podang kuning. Nek podang kuning rada kapal nek perahu layar. Mungkin anu nggih disaut ya. Nggih, Nggih mboten disaut apa. ya. Mungkin kula saut terus disaut niki nggih. Nggih. Saut-sautan. Saut-sautan akhirnya sing ceblok kula teng mriki. Niki lab kula cara ningali Pak Kabul biasanya niku namung teng tayangan YouTube. Teng YouTube. Nggih niki lab Nggih Pak, ampun niki hati-hati niki. Nggih. Ngapunten. Niki Mas Pices niki. Oh, ngoten. Nggih. Nggih monggo Pak. Monggo. Monggo. Kertune ndi, Meng? Loh, kok malah kan bulan kertu kan? Monggo perahu layar. Monggo. Gawe. Gawe. Terima kasih Bapak matur sembah nuwun. Sedih Pak. Matur sembah nuwun Bapak. Lah kula pundi Pak, Bapak kok ngomong Mugi-mugi to Pak. lancar rezekinipun. Ngeten iki lho. Musiknya mana apik ya? Nggih Enak sae. dong kentak, blak deng. Enak lah ya. Apik ya. Apik. Mbak Lintang. Dalam. Iki nang pundutan ki sangka Mbak Ayuku sangka Bekasi sampean waca ya. Oh nggih. Kok adoh men teko Bekasi. Saking Bekasi. Bagi- Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek, Derek, amangku Amangku kebahagiaan pinangatan kebahagiaan. sarimbit. Pinganten sarimbit. Mugi dados keluarga Mugi dados sakinah keluarga sakinah mawadah mawadah warahmah. warahmah. Nitip tembang liwung. Liwong, Tresno marang tangga. waranggono. Tresno marang Oh, Waranggono ya, heeh. Karo lagune Sri Utami. pundi? Oh, sing request. Oh, Kuwi Mbak Yuku kuwi, Mbak. Oh, Mbak ini jenengan. injih saking Bekasi. Wah, tebih sangat nggih, Pak. Liwong kalih Tresno marang kanca. Marang tangga, Waranggono beh malah ketularan Meru. Tresno marang dalang. Aduh. Kok ngono to Pak Dalang? Piye to Mboten iki? kali kula mawon. Aduh. Jar. Ya ampun. Sampun niki? Kayak ana lewung dhisik ngono lho apik Lewong. ketok iki. Lewong napa Tresno Waranggono rumiyin? Manggaaken sekecane. Pun kersa jenengan. Pun kula aturi monggo. Tresno Waranggono Oh. duet lho nggih. Duel. Duet kalian Duel. jenengan. Duel. Duet. Duet to. Nggih. Tapi aku ora pate apal li. Duet. Duet. Duet ki sing diawet dhewe lek ning warung kayak dipangan ijo-ijo kuwi. Niku lak dawet to ya Oh, Allah. salah. Salah Dawud ya awake dening panggung nyanyi wong loro kae. Duet. Beh, kok Duet. panggah goblok to. Sing Lah, goblok ki aku po sampean to. Jenengan sing ngomong ya sapa? Patra goblok kok. Wes saya bahas duet karo duet. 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 Ya wes, tresno marang tangga Mas. Nek duet nyuwun Bapak. Nggih. Bapak Paul sinten? Kayak tukang namine? gitar kayak piye kayak maine jeling ora. Mainnya ning B terus ning S lho ya. Aja sampai keliru. Napa niku lek ben? B karo S. Kuwi rahasiane musisi. Sing kira musisi. Oh nggih. Orang Liwong. Nggih. Pripun bocah nek gembrobyos.
matur sembah nuwun. Lah kula. Iya, kene sajen piye iki? Aku tak ning kene. Mau awarane ditunggangan karo kanca-kancane ya ya. Coba aku tak pengen ketepungan karo Maranggono sing celak sampean iki, Mbak. Kok aku durung tau ngerti, Mbak. Sinten asmane nggih? Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, dipun tepangaken nami kula Luwes Susanti saking Ngadiluwe. Luwes Susanti. Persis kaya wonge. Luwes. Kabare aman ya iso mangan. Tasih ajar, Bapak. Tapi kok wong nyuwun paketan gak mawon lho. Anjir, coba. Ya Allah. Wis gak ngono terus sak mergi kono jenengan. Derek ajar nggih, Pak. Anjrah ingkang Puspitorum kasiliring samirana maweh raras renane driya derek ajar Bapak. Nggih. Rumiyin pertama kali kula belajar niku nggih Bapak ingkang ngasta gender menika Pak Wono. Nggih, kula diajari jagul kluruk jaman riyin. Nggih. Nggih, Pak Wono sugeng dalu Bapak. Nggih. Matur suwun. Pak, tapi nek kula sekolah gene jenengan ampun digenderi nggih. Mentol sedaya. Nggih.
Oh nggih Bapak. Kalih lenggah mawon? Nggih. Engkau kata dumateng bapak jemu. Prasto mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku dinten lan mong lima wektu kanggo prasto mungkar lan nafsu. Prasto munkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku dinten lan mong lima wektu kanggo
muga-muga tansah pinayungan basuki lan pinaringan kaberkahan ya Nduk. Saiki genti Mbak Afi dan Bilal dan Dinas dan ora wegahan kok iki. Encik ta? Nggih. Dan musik kekelan. Napa encik ta? Wah, berarti galak niki. Mboten no. Lah kesit iki. Kula baik Dicekel ora? hati ya. Baik hati. Oh, baik hati. Baik hati, suka menabung, tidak sombong. Tidak sombong dan suka gebres. Enggak, temannya yang gebres. Gebres. Iya. Anje, pripun? Wah, iki panjenengan paring lelagon. Nggih. Iki yang kurangnya kumbutan ya sampai sing kira-kira nambah. Lah niki tasik kuwata niki tamu napa? Nggih, mbok menawi enten request monggo. Monggo lah, bapak-bapak yang berkopiah, monggo lah request napa? Saking pojok-pojok. Napa, Pak? Ki Mas lho sing ngomong. Aku njaluke nek bapak-bapak. Pripun, Pak? Ndoka no. Kita dahulukan yang tua-tua dulu toh. Nggih yang sepo-sepo sing enom engko wayahe. Jajal tak tarik. Bapak-bapak request napa? Cek monggo lah, Pak. Heeh. Monggo jamune tasik kathah niki wonten madu napa wonten apa niki? Jan iki mang cemepak niki ne Mas. Jan iki aku wae jan dijajar kaya bakul iki mang aku. Kipas ngae ya cepak. Kipase ya jane heram aku. Nyapa gak ket mang-mange. Lah iya, iki engko bar kipas angin kok tolak angin ya. Tolak angin, oke. Ente napa pripun enten pamundutan apa dereng? Derek mawon nggih. Heeh. Kewe. Apa napa, Pak? Yo alah, sik usum ya gubuk kene ya. Sik usum, sik usum. Oh, di spotting. Ora dikek kembangan sik lah. Heeh, disepoti Mas. Disepoti. Oh, mosok langsung samara ngono ya ora pantes. Ya. Mak dikabul ben gerak Jawa niki. Oh ngono. Mak dikabul apa wis tuwek gak iso gerak? Anu ya rada kaku wong. Rada kaku. Oh. Kena kencing manis. Lah iya ki mang kok penyoke kok gak melu ki menyapa lho penyok iki. Penyoke takon karo Mbak Karson nang udan. Sesuk-sesuk lek sampean rene karo penyok ngono kuwi, ya. Arep mbopek bojo Yo ngono. ora ben koyo ngono lah Oh, ya ta. lengkap. Dadi bang dipek penyok tak pek dhewe to. Tak pek dhewe ae sampean iki. Aku gelem ye. Hah? Aku gelem ye. Lah aku gelem gak? Lah lembo. Bocahnya Sampeyan kira-kira gelem yakin- gak? Aku gelem gak? Lah piye lah? Kok ngono? Lah lek iki Tanda tanya besar. ket mang kok sing kono aku ora blas nyapa ya? Yo ngene iki. Sampeyan babane kurang. Anu kodame rung metu mare ya. Kodame sampean apa? Iki kodame sampean kita tak sawang-sawang iki kodame sampean iki kathok komprang, yo gak sih? Ngerti ya ngono aku budal macak wedok, Nyapa kok macam itu? macak peni. Lah nyapa? Mulai oleh Esok ceperan. kapan-kapan sampean dikumpulne bareng penyok, peni karo Ora iso. yo kudu iso to, nyapa? Lah ora wong iso? sitok. Oh, wong iki sitok to? Sitok. Aja mau omongne lek sitok. Tapi kelamin iso gonta ganti. Ini wong apa tuh wi? Lah kan peni wedok. Peni wedok, Penyok apa? lanang. Kabul, Lanang. padas gempal. Akhirnya berem to, Mas? Lah yo yo makane aku iso gonta akeh ganti. no sampean. Aja ngedek-ngedek enek bojoku ngono. Oh, sampean karo bojo. Oh, padas gempal ning kono nggo becak. Oh, nggo becak. Oh, alah. Nggo Sampeyan ki mang promo. numpak apa nyarine? Numpak becak. Numpak becak. Kudenan kan? Udanan. Yo. Lah makane aja cedek-cedek. Ki delok ning layar lebar ning ngarep lho.
Oh layar lebar. Lah, makanya Oh, ini bojoku tadi kan- juga di streaming. Masa Apa toh? namanya? Siapa jenengmu? Apa? Pak Cep. Pak Cep. Dan apa? John. John Joyo. Oke. Berarti langsung pusat kono ki, Mang. Langsung dari pusat aja nih Pak Cep di mana-mana, John Joyo juga di mana-mana. Aja nih, Pak Cep sama. biyen iki guruku kok. Guru apa? Guru bahasa Inggris. Pak Cep Heeh. mosok. Pak Cep Wong kan Jawa ya iso Inggris ya iso. Pak Cep Enggak, mana aku guru. What is your name? Guru ngono tok. Terus jawabannya sampean? Aku ya, ku ya apa? Berarti sampean duduk anu ne murite no sampean ra iso. Lah marai ra dijelasne makane guru ku ya Paling apa? Pak Cep dhewe yo gak dong artine. Lah, Ya ta? sing diwarai ya gak bek kok wong ya. Lah iya. Lah iya. makanya kuwi. Lah iya to le. Lah iya. Yes ya ya. Nah nyanyi ya. Mas gak dong minggu ya. Padha gak donge. Heeh. Ini nanti versi apa ini nanti bapaknya nyuwun versi horse napa versi napa? Horse ya betul. Sampeyan kok gak ngerti toh bocah kekinian mosok sampeyan gak ngerti Lah horse? makane kuwi aku gak ngerti wong bahasa Inggris diwarai gak dong-dong kok. Tengok Pak Cep, apa Pak Cep horse Pak Cep? Jaranan. Oh, jaranan. Sampeyan Oh sing generasi apa? generasinya trotok nduk aku nduk. Ya kita kasih versi jaranan nggih Bapak-bapak Sing Ibu. versi trotok, Pak. Gak enak moh aku. Yo versi jaranan ya. Apa ki? Gubek. Apa ki? Dah. Lagu ki gambane taruh nduk. Ya gak apa-apa. Gubuk asmara. Grebek asmara. Gubuki mantene ben gak kudanan. Oh matane ya sapa gubek? Iya. Alah. Rayu budaya. Aku kelingan gubuk kayu biyen aku leren Iya iya yo. dengan jaga kabar tulisan marana odo isi Gubuk asmara. Dikeroyok semut. Jangan mau jane kono nek kene lho. Dadi piye ta, Mas? Lah tabane kok dadi meng. Iki mang wis dadi, sampean kudune dadi. Ora nek sono ora enek Oh, kok. piye to ki mau gak muni Enek to? Enak itu wis ngomong. Ngono ya ora kabar-kabar lho kayak ketok nyengangik ning kono Itu kae. teman-teman kita harus kreatif ya, harus Iki generasi pakai itu. muda, oh. Generasiku kae sini nggur tetel ole nggur ngono tok. Ngono. Dadi obahe tetel ole rene. Tetel lelet gene. Ya, ya wes. Trotok, Mas. Trotok. Trotok iki. Catatan sakjroning ati. Catatan lulur. Saya merhati. Aku kebedan di karma. Mereka leren ing gubuk asmara. Yo.
trotoke apik. Trotoke apik. Ing jaga gabah tulisan warna abang tuduh isih sayang senenge kubuk asmara piye ate tak keanjung tresno Yo, iya iya yo. antara pokoknya tanah bogotso kota putih joget mas kubuk kae perwan wih mesie Aku bingung. kubuk kae kebacrito wanci bengi ganti Aku air minum kita. Wah, canggih Mbak No. bener Aku suara ngono no. Bapak Samiran ya. Anje, ingkang pundi to piyantune Bapak Samiran? Pak Samiran tiang nggih teko. Bapak Samiran angkat tangan. Ingkang pundi, Pak? Oh niku Anje. Anggapan ngono. Anje to? Iki sing dagangan siji sombet cocok awake dhewe ditimbali. Anje, kudune Lho, lho, cocok. ditumbal. Ditimbali sampai dadi tumbal. Oke. Oke. Lah jane dadi tumbal aku iki panggah oke. Ditimbali, Mas. Oh, ditimbali. Ah. Lah. Para keluarga Heeh. pun Mbak Jan. Anje. Wajan. Lanjut, Nggih. Lanjut apa mboten? Lanjut. Alah gak usah lho nyampur. Kok ngono to? Kok gede Lanjut aku. ya. Caketan sajroning ati. Caketan lutar saya menang. Iya iya iya. Aku kawin dadi kermo. Merkoleh ing kubuk asmara. Alhamdulillah kubuk asmara sampun katuran. Nuwun Mbak. Anje. Matur suwun. Api abadi. Api. Api. Mboten, mboten. Akademi Fantasi. Oh wis wis Ning kaset. Indosiar ki lho Mas, ngerti gak sampean? Sing di to? Zaman biyen ning Indosiar, Walah sing di. Afi Akademi Fantasi. Oh sing enek andine ki to. Heeh. Lah wi Mas kuwe. Masa, Mas? Heeh. Makanya aku sekolah nyanyi ning kono. Ngono. Heeh, tapi aku rasa nyanyi. Lah nyapa iso nama nyanyi? Bagus no. Lah kita tes vokal apa gimana? Monggo. Ayo. Bisanya lagu apa? Isone mengapa meng? Gubuk asmara to? Heeh. Aku isone ya nggur sitok kuwi lintang asmara Nduk. Lintang Asmoro. Oke, cek nadanya seberapa lintang asmoronya? Di. Kok ngono to cek nadanya? Ayo Pak Mujal, ayo Pak Mujal. Sik digoleki kasete. Siang Pantoro masuk. Kok Pantoro masuk ibunya loh. Loh, liriknya ngono siang Pantoro masuk. Ora. Wong ayu. Nah, oke. Kok teko apa ora? Bujange. Teko wis tak junjung Teko. piye ben teko. Alah yo, sapa Mas Nuri engko ben jiko nondo ning mburi diunggahne ngono ya gak teko ya. Tes nada, ayo seberapa? Ral, kita Oh, pakai- jaluk viral. Iya dong. Pokok aja dibal nggih, Pak. Oke, pakai roll. Roll on. Wong ayu. Terus. Ora no, salah. Tresna aku kinarya tombo. Wah, aku gak romantis lek wong ayu ya kudune dicekok to mangan. Baleni kan ngarepno. Balene yo. Ayu. Wah. Ya Kok malah ngono. alah ketularan awakmu. Ayo. Yo jiro lu. Wong. Yo. Wong ayu. Tresnamu kinarya tombo. Sajane kan Mas Yoki, kumismu saja mengganggu ya. Aja mbok batek cepet.
Gak usah ben ngono ae. Kok lek seloloten piye? Ora apa-apa karek ngelek tok. Oh iya wis ndang terus. Susah jroning batinku. Saya nama mboten iki Pak, Bu. Saya nama mboten. Rumangsane aku Ayo dibudani dibudani. apa piye? Dibudani lek nyanyi ngono Oh maksudnya. nyanyi ta, oke ayo di